Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jarene wong mertamu niku kudu uluk salam. Alhamdulillah sing mirsani kaya ngene akeh. Nggih kula dungakno sing joko-joko cowok-cowok dudulung duwe jodho mulih tak dungakno le jodho cewek sing ayu. Amin. Cewek nggih ngoten muleng kok le jodho cowok sing ganteng. Dene sing rondo nggih kula dungakno pancet. Pancet awet nom. Iki waya udan-udanan lodruk-lodruk gak ono tanggapan. Tapi lodruk karya baru bengi iki oleh tanggapan lumayan menik-nik gawe bayar kreditan. Sebab eling-eling cicil aku sekari untel-untel kok gak dirapi. Thank you.
jelas lah yo ceritane. Aku nek nonton seneng ono puri, lampune peteng panggonane rada sepi. Sapi nanggap lo druk saniki penggaweane wangon sapi ngarit, tapi saniki nanggap lo druk andek-andek lo druk gate di DP gate dikei panjer langsung diberek. Pinten Pak, Pak Pol nanggap lo druk karya baru selawe juta langsung cash brek. Lah soale napa pun nada, sebab pengadan iku nek gak dileksanakno enten balake. Padha karo wong entuk lodruk niku lho. Kok durung buyar. Jam 2 mule enten balake. Mesti balake tambah anak. Awane adem, bojone digotit dil, mesti tambah anak. Lah, pengine iki Cak Mustaqim kajate mantu sing dimantokno Mbak Lia melawan kok kaya bal-balan jeneng. Mendapatkan sang Arjuna kekasih hati Mas Heri. Saya wakil dari teman-teman Lodro Karya Baru mengucapkan selamat menempuh hidup baru, semoga rukun dan berbahagia. Lan kula pesen kanggene Cak Mustaqim, nek pun jam 2 bengi kemanten mlebu kamar Cak Mustaqim dilarang dengke. Lho soalnya kamare kemanten lawange enten tulisane harap tenang ada Eptanas. Kula nenten-nenten ana kemanten anyar iku nek eling sik mangkel ambek mara tuwa. Lah jenenge kemanten anyar lak seneng-senenge kemanten. Malam pertama bojo kula turu mlungker mbul mbokne. Aku lak gak iso lapo-lapo padahal seneng-senenge. Malam kedua tak ancam, esuk jamu ndoke banyak telu. Siap-siap jam 09 bengi bojo tak lebokno kamar. Blek, lawang tak tutup jegret. Lah kok iso lampu tak padangi biar mara tuwa lanang ambek wedok turu mlungker. Gagal male. Tapi kula sadar wong omahe mara tuwa niku kamare mek siji. Awan tak tukokno triplek tak singgen. Kamare mara tuwa dhewe kula dhewe lagi aman. Jam 09 bengi bojo tak lebokno kamar. Beleng, lawang tak tutup jegret. Lho lali gak tak slot. Bareng wis katene jenenge kemanten anyar kate berbuat jahat. Kula kate bojo lah kok lawang dibuka ambek mara tuwa lanang glodhak. Lampu peteng dipadangi bayar. Kula kaget. Mara tuwa ngomong, "Lho kon le." "Nggih, Pak. Ya wis kono tak le wong aku ya mari mbek makmu lho ya." Mari sholat tahajud, dungakan supaya rumah tangga kula dados rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Insya Allah kados kemanten kekali Mbak Iya kalian Mas Heri. Mas Heri, saya pesan kepada Mas Heri, jenengan iku pun mboten ijen lho. Wis duwe tanggungan. Napa-napa niku kedarem bukan kali wong wedok. Sora wong wedok niku.
esok tangi napa malik nek jek enom ngeten seneng molane wong wedok iku soro sing lair sing ngetokno sirahe menungso mulane aja disia-sia gak duwe-duwe golekno nek duwe-duwe ke ono nek wis tuwe aja dikongkon mule nang desa dosa saestu niku wong tuwan mantep napa male wong tua wedok loh mandi ucape kula biyen durung nyambut gawe pamit mbok mak iden ono aku nyambut gawe nang Kalimantan ya mak ala Gus ya nak tak dungakno nduk kono gak ono apa-apa nak kula budal ono Kalimantan ya gak ono apa-apa belas ya cik mandine remak ayo ya nyebut gawe ngelutruk ngene tok lho 5 juta lho mboten enak nang sawah sedina pira ngeten tok 5 juta tapi gak ijen wong 40 lho sing nyotengi mengarep wedok-wedok ati bae saiki maino kene aku sing nyoting gentenan ya ini direwangi gendeng ngene bojo ya ana omang ora mule gak gawa duit mencucu kaya curut nih ya tapi ini mule gawa duit beringas-beringis kaya garangan nih ya tapi aja sampe lho wong wedok niku ditamplok ditempeling lho pak gede walate lho saya setu golek sandang pangan nih lho angel saya setu nih aku ya kata muring-muring kok ngaplok tempeling cewek gak tau mangkal tak celuk nyedek lalu gono kursi langsung tak teke tugas tenek
tak gawe cekap semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun sepuro ngantor turyono tegalan bengi kita tungakno ake apa? Selimut kemeletaan kita berjuang mati-matian sing kita rebut kemerdekaan ali-ali tumumpang kasur iling ono larang regane ojo lali pahlawan sing gugur iling ono jasa sore nyoling culingane arek mojo kerto isu iling sore yo iling nek iling nang sambangono ono arek kapaten ganteng kulitane lah rada ireng lah kok joget sampe meten teng bareng tok ding tok tut tok tandong ding ding tong tit no tandong ding tok ding tok prep no tang tak dong ding tok ding tok tut tok tandong ding tok ding tok tut tok tak dong ding ding tang tong tong tang lak tut tok tak tut tung tung bro wong kendang gak urine bro kodok. Wong kisinan kon. Sapa kisinan? Yo kon bengi iki kisinan. Alah wong atas isin kok mbler ya kok. Gamelan iki lho wis entek. Entek kok leka. Wong gamelan sing nglombruk jare entek. Gamelan iki wis mandeg. Lah aku lak prautose, Gus. Woblok arek iki. Mulane wong niku kedah sabar ngadepi wong nek kelairane niku minggu malam rebo ya kaya ngene. Oh tak culak lho kanca lho. Nek minggu ya malam Senin lah apa minggu malam rebo yo. Lairmu iku rebo tapi makmu ngedene mulai minggu. Oh ngedene minggu metune Selasa ngono lah. Lairmu lho biyen iku lho Malang. Iya wong kate metu ndole cendelo gak ono aku. Jurur wetenge mbok tak jowo-jowo yo wono ngene. Wong masa kaya wong-wong umum ngono. Apa? Wong kono iku ndek bobotan iku biasane kan bobot iku 9 wulan 10 dina. Lho iya iya. Lah wong kono nek bobotane makmu iku 16 wulan. Kak ngono iku bobotan dibela leper yo. Makmu biyen nglairno kono operasi. Oh mulane budal gawa helm. Operasi sepeda motor lah prasamu kono. Kono iku disesar. Wala budale mak kesasar-sasar ngono lho. Ngene iki gak ana kabel muda tak setrume arek ngene iki. Lho la iya la bener ya. Sesar iku operasi, operasi dibelek. Oh dibedhel. Gak liwat sak mestine. Oh gak liwat sak mestine ya dibedhel barang ngono. Iya. Dibedhel mbek apa, Gus? Ya barang graji. Gak ngono iku graji kayu lah. Alat medis iku wis komplit. Wis komplit ya. Mari diselek, dijahit. Iya nganggo apa ya? Kawat. Iya enak dipasang setrum pisan ya, mari ngelaru kejut-kejut nih. Benang sing iku iso dadi daging. Iso dadi daging. Dadi dijahit iku besok jange nek suwe iku dadi daging. Dadi daging. Aneh to? Iya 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 aneh wong benang kok. Aku yang menciptakan. Nah. Jenenge gedang. Gedang. Tak setek ambek kelopo. Nah. Aneh kon. Gedang tak setek ambek kelopo. Dadine kolot. Kok ya tunggalnya kaspe disetek karo kok
ketelo yo dadi ne godho ditambahi titik-titik wis sakon jaitane makmu iku biyen wong aku lo nunggoki kono tak culek lho kok lho kok iki bapakku nunggoki mak nglairno yo aku mbek bapakmu iku sing ngeterno lek aku nggawa montor. Oh berarti montormu ya? Ya iya. Karo nane kok nunggu laru jaitane mak ngene lho apa ngene. Ya jelas rono aku. Lho lah. Wong pakmu iku dijaitne gak salah 46. Pira? 46. Kok kemer lho. Wong wingine tak hitung 99 kok. Lah kon kok sero lho. Lah karo ya apa tak delok ngene aku ngendi ngudang aku didelok ngene. Sok kok nerethok ngono kuwi. Lakon kok saru? Karo ya apa ya ro lah. Waktu kon cilik aku. Aku cilik, aku adus. Didusi wong wedok padha meneh wedok ngedusi anake iki mesti kadang-kadang penjengking ini ya. Ya ya iki bake ngene terus ya ndodok ngene. Ben ndodok ngene. Lah ya tak delok iki. Lho. Ya temen ya diguyu yo. Aku dhewe ya iya kok heran aku kuwi. Terus kok tak delok jaitane kok nerewethek kuwi kaya ngono. Gopoh ngedusa kok lek ngoso wek gopoh umut-umut yen tak takoni. Bener kok obah lah apa sih mbok. Kudu pipis jare ngono. Lho ya temen yo dadi guyu temen iki yo. Bari ya pipis apa pipis ya bau dal ngono nggone gedang-gedang. Lho kan cedhek. Ana cedhek peteng gedang ngono enak akeh wang mergo wang wedhus ngono. Terus bareng marung pipis wae jane pipis bleh bawang ter. Perungu. Wes. Sik tak iku LPG gebros ta apa kan iki? Wi gak meh pipis gak krungu abane. Lho kok gak krungu abane jare dokter pengiritan jare. Oh iya pengiritan. Nek. Al-wa'du dainun. Apa? Janji sama dengan buta. Utang, ya iya ya. Janjimu lah jam rolas. Jam rolas. Lah kene apa kan jam 10 kok kait teko? Lho ya apa sare iki? Kan iku dublek kakon iku. Si balan ngono. Janjimu lah jam rolas. Jam rolas. Lah kene apa jam 10 kok kait teko? Lho aku laran wis-wis ha. Nang mburi laran goreng karak aku. Kon tak pateni janji jam 10 jam 12 kae teko. Lah iku lho. Lah apa jam 12 jam 10 kae teko iki? Iya kok dhisik tekone ya. Terus ana apa? Atur budal gak adus kowe. Mari toko sawah grep langsung budal ae. Ya sepuran sing akeh. Janjiku jam 10 ya, awak dhewe gak iso teko sebab awak dhewe budal kedalon, Gus. Ono sane legundu kene, Mang. Legundi. Kosok legundu ya. Ngomong apa, Bu? Legundi. Lah kon kok legundu? Lho goblok kliru, goblok legundi. Lah apa kok nyemel legundu yo? Iki sing gendeng sapa sing kira? Legundi. Ana legundi. Lah elinge nek bareng awak dhewe ana saking kedamaian, ana masjid. Eling-eling awak dhewe kewajiban. Pak, ngono apa? Lho durung saleh ana iku, masjid ya, tepat waktu lah. Tepat waktu awak dhewe mlebu nang gone masjid arepe salat. Masjid iki gedhe. Oh, gawat te, Gus. Jamaahe mesti akeh. Wong telu kok. Ya akeh nek kon iku. Telung so. Bareng mari ngono aku mlebu nang masjid. Langsung melangkah kata buka lawang noleh mudik data no tulisan dukur lawang memang siapa yang membawa HP harus dipatah ini mau lihat jadi mau dipatah ini undamean ya ya tak kandang iku duduk kanggone awakmu memang HP ini ku harap dimatikan gak sing gowo duduk aku ya mulane masjid ku jane gak usah ditulis HP harap dimatikan matikan. Masuk masjid ngapain gak boleh ya wong ku nek wis sadar kepingin ibadah supaya khusyuk mlebu masjid ku ya di off no HP ini dipateni iya ngono aja kaya kon apa jumatan ki nganggitmu karo ngono kon ngapa kon tak kandhani HP mu ku patenono takhiyat akhir at-takhiyat lan dodeng iya. HP mu lek muni titutututututut HP mu kok cekel terus kok rungokno dodengmu ngali kiwa iku gak oleh kocelok eman ya terus bareng mari ngono aku bali langsung ae aku ngawalor ono iku musola aku mlebu kono salat
ya sholat. Aku bareng karo mari wudu, aku mlebu nang musala, aku sholat. Aku sholat yo ngarepe imam aku dijerongkokno. Lho, berarti sing dadi imam niku kon. Goblok dudu sopii. Lah, tapi kon lak ngarepe imam, ngarepe imam. Berarti sing dadi imam niku kon. Sopii ku aku. Kon aja ngotot kon iki lho aku sing sholat. Lah ya kon kan sholat. Sholat. Ngarepe imam. Iya. Berarti kon iki sing dadi imam. Kok aku, sopii kok aku. Lah kan ngono ngarepe imam iku. Imam iku ana mburiku jenenge wong goblok. Oh, lah ya ngomong ah. Jenenge wong. Berarti kon sop pertama. Pertama imam sop. Sop kedua. Sing dadi imam sopii dudu aku. Bareng mari ngono aku nganut sopii. Iya iya. Lho ngono terus aku dijongo nangkat tangan. Lho aku duduk maling kate dibedil. Iya iya. Sembarang itu kalau enggak dielmoni itu ya enggak ngerti. Nah iya. Mula sing kaya aku senajan tuwek ya jek ngaji. Iya iya. Tanpa dielmoni apa maneh kaya babakan salat. Nek enggak dielmoni. Lah iku jenenge ngapur. Ya. Nek ana wong keliru wajib ngelingno. Ngelingno. Justru nek ana wong keliru salat gak dielingno, wong iku sing dosa. Marai dosa. Marai dosa sing ngerti. Iya. Ya. Marai juga. Iku jenenge tabiratul ihram, mari niat terus Allahu Akbar sendang. Allahu Akbar. Langsung dikon jentit. Iku jenenge rokok. Rokok. Mari rokok terus sami Allahu liman hamidah. Langsung dikon nyambung sajadah. Lho wong gak tau ngombung sapa-sapa, sajadah tak ambung kenceng aku. Iku jenenge sujud. Lho sapi sujud. Sapi goblok. Ngambung sajadah iku jenenge sujud. Ndonga masih ndongamu iku genah, nah. Gak krungu sebelahmu. Langit iki lho krungu. Iku nduk Quran diterangno lho. Ya. Senajan ndongamu itu genah, riri banget. Iya. Tapi langit iku krungu. Iya. Oh, iya iku pancen jenenge sujud ya. Iya. Itu sapi. Sapi mana? Lho lha ya sujud. Nah, kaya ngene iki. Apa? Iki jenenge kopian. Kopian. Sing nemokno iku tuh Muslim Indonesia. Muslim Indonesia. Heeh. Senajan iki sing nemokno wong Muslim, tapi wong Hindu yo gawe, wong Kristen yo gawe, wong Buddha yo kadang-kadang gawe. Nah, sebab Islam adalah rahmatan lil alamin, dudu rahmatan lil muslimin. Iki wong Islam itu milik seluruh alam. Mbok sing hormat karo sing nemokno ngajeni. Kan rene lak silaturahim sih. Silaturahim. Lah mbok sing ganteng ngene apa sih? Nanggone kacangan. Lah. Heeh. Ngene lak ganteng. Lah nek salat iku ngene. Dicangakno. Mergo batuke supaya nemplek nang saja. Sajadah iku nek salat. Iku nek ngene iki. Apa? Ku mandar dadu. Wis. Oh, anu. Wong. Gus. Aku takon karo awakmu yo. Takonno sih. Kowe haji ono pira pengalamanmu opo ngono? Kon pada haji. Apa? Kon nek dadi kaji. Terus? Lah ya wong dadi kaji kok jek ngludruk kase. Wong kaji jek ngludruk kae. Wong kajine wayah wengi ini salat hajat, salat tahajud. Lah apa kon lelo-lelo nggo desa kacangan. Apa ya? Tak jelas nih. Anane aku sok ibadah haji. Iku mergo hasilnya teko ngludruk ndagel koyo ngene iki. Lah nek aku mari ibadah haji aku gak ngludruk gak ndagel. Lah kon gelem ngingoni anakku. Lah nek bojomu tak keloni. Lah apa kemen-men ngingoni anakmu? Mulane kudu sok bedakno endi nyambut gawe endi ibadah. Nek ngene iki nyambut gawe ibadah sesuai agamamu apa Islam ya apa wajibnya wong Islam. Anggitmu gak nikmat wong lunga kaji. Lah kau ini bareng mbek aku ngelodrok belajar ngelodrok tahun 75 sik podo aree sik kato ancekak wis belajar ngelodrok aku iso ibadah haji. Duitmu lo kok gawe apa lo tak gaya nama orang seneng lo lapar
Lho keluarga aku kan ono kono kabeh. Oh nyambangi kono. Nyambangi keluarga aku ono daerah ono. Ngono. Moro seneng kono. Ya alhamdulillah lah. Kon lu kaji apa kono? Le. Nikmat. Nikmat. Aku sekalian karo bojo. Oh, bojo. Anggitmu gak nikmat. Aku duwe pengalaman ya. Pengalaman apa? Kate salat magrib iku lak wong ibadah haji, ibadah fisik dan kesabaran. Kesabaran. Wong sak dunyo nglumpuk. Aku iki kebelet pipis. Pipis. Lah kok antri nduk toilet? Ikut net ana wong pipis yo sak jam luwe. Pipis ya sak jam gak mari-mari. Gak sok mlebu masjid iki. Kang ngono iku pipis apa kencing batu kowe? Ya mbok gak santan nang lapo sirek. Heeh. Mm-hmm. Tak dengkek mbak aku. Ya apa? Tak dengkek. Kok niku kaji lho sok dengkekan lho kon yo. Sing tak dengkek iku Arab lanang. Ku Arab lanang. Arab lanang. Sak pira, Gus? Ya iku tak ding. Ngono dadine. Iya. Supaya engko nek salat ku suci nembang nang Gusti Allah, supaya khusyuk suci mari pipis nek oleh ngresiki kon. Gak ngene iki lho ngresiki apa nyuklek jagung iki. Ya gak ngono to wong dipelototi barang ngono. Pelotot adol lah. Lah siji wong gonku sebagian wong kene. Wong kene. Pipis lah mesti nggawa obat. Ya iya, nek mari pipis langsung diobat tak bitno. Ala kon dhewe ya tau ngono. Ya padha kon nyiring karo aku. Aku teko Surabaya kate mule nang gone Mojokerto. Numpak bis keblet pipis. Iya iya. Bareng bis leren ana gone pom, awak dhewe kate gone semilet apa? Toilet. Oh, dile ta? Toilet. Oh iya, nggon toilet pokoke padha lete. Iya. Nggon toilet, kate mlebu mrono kok wake wong wedo-wedo kula siin ye. Isin. Ayo diwali goblok siin niku. Terus isin 8000. Bali gak sido pipis sukane ngono. Lah pipis ndi kon? Pipis ndole nang embong gedhe sepi-sepi wong. Talire ana prau to leren. Yo yo temen yo jadi guyu yo yo. Ono prau to leren, langsung sopir mudun, wah jelas ngopi ya gak ngantuk. Iya yeah, iya. Yeah, tak yeah. Delok ngincing nang warung tak tawe incing ngene. Lho temen yo jadi guyu tapi. Wong aku dhewe yo kudu guyu. Tak kenceng aku tenan iki tak pinggir ban. Wah cakeng kebelet wong pipine kebelet akeh. Awet nangin tak sawelek tak sopir. Moro munggah nang gone motor. Motor starter, motor berangkat. Pipis dorong mari. Lah kon ngene ngobrine ban iki. Apa kon? Wong e kandhani mbok ndodok omahe wong apa? Gak wani iku tambahno. Dan iku mang ya gak wani ta. Gus, Gus. Aku takon karo amok ya. Ya takon sebatas aku ngerti lho ya. Iya, iki babakan wong salat. Iya, iya, apa? Wong salat ya. Wong kate salat, salat batal. Masalahe? Batal gak masalah apa-apa, batal masalah ngentut. Yo, iya, salat ngentut batal. Batal. Iya. Apa sing ngentut duke ini kok sing diraupi iki? Ayo. Kaji lho ya kon ya. Salat ngentut batal. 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 Sing sing ngentut nduk, selete sing diraupi kok. Kok raine. Kon tahu loro mata? Ya tahu. Ya? Iya. Sing disuntik bokong. Lah apa sebabe sing disuntik kok gak matamu? Tatanane salat iku wis ngono. Kanjeng Nabi biyen iku ya ngono. Iya, iki bapak kan teko salat. Iki saiki bapak teko adzan. Cik wakil rek takone rek. Lho wong kon wis. Ya ya, apa masalah adzan? Apa sebabe sih wong adzan kok mesti kupinge sing dibuntu? Allahu Akbar Allahu Akbar. Supaya suarane los. Ga iso, nggonku cacak kok wis tuwek ya. Iya. Wong adzan mek senden iki. Supaya suarane landung. Enggak bisa. Sebabe? Apa sebabe wong adzan kok kupinge dibuntu? Hah, engko nek cangkem sing dibuntu kesok adzan. Ayo takon wong kene sing biasa adzan. Ayo buntun cangkeme. Lambe munet net. Wong takonmu srek alah ngono. Halo. Hey. Dis. Kon wis kaji.
tahun 2019 kon lunga nang tanah suci. Aku ya dongakno net. Ya iya kok ya tak dongakno merono. Iya, lo rono ya nang tanah suci ya. Nang tanah suci tanah lonsor ron. Matamu kon. Masih awak dhewe ben nyemrono. Nanti. Nanti. Kon ben ben rono aku. Ibadah haji. Datang sini. Benjen kok. Tis, ngomong adan. Apa? Ngomong adan. Adan wayahe magrib nang Surabaya, nang TV. Sing adan sapa sih? Sing ndok TVRI. TVRI sapa sih? Ya karo. Kon gak ro. Oh iku ngomongno jembayang kaji. Wah adane gak ro. Sapa sih? Sapa? Kon sapa? Sapa jenenge? Saat. Lho kok iso saat iki? Saat adan magrib lho. Iya, gak ono matelim. Lho, gak ono. Iya ya. Heeh. Aja maksudnya saat iku waktu. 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 Oh, waktu. Tenger tondo. Tondone. Heeh. Terus tak takon mana? Wap di saat je, di saat, di saat. Oh, no, orang boleh kiri ya, orang boleh di kiri. Wap mau dan tinggal jasa oleh. Ya tak oleh, haram itu. Net, badin no oleh. Untuk kata ini. Kata kamu kini tak oleh. Oh, boleh kiri. Nah, apa tak oleh? Tak oleh. Apa? Haram. Kau oh, dah si dewe kok karam sih? Wah moden kau pun dah si. Dah si dewe. Itu dah si kere. Net. Dah si dewe net. Tabon bo net. Kata itu tabon bo net waras. Indung indung kepala indung hujan diudik di sini mendung. Anak siapa pakai kerudung mata melirik kaki kesandung lo ya apa nyanyiane kuno lo kuno arcok wis pataya saiki gak gawe lagu ngono nani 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 sing pae enak ngono na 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 ni ne na no na ni na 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 ni ne na no bapak-bapak joret-joret niki bapak-bapak ilat mene neku ya aja dikai ngomong le ya kan ini ngomong-ngomong le lo ngatasi ini BL dulu udah liat kok ini kosong ini nano beneran ini nih Nyuruh. Kemis lagi ayo budal ngaji nangge atas di sini kita puji bareng bareng nang TPI longgo cecer di woro ngaji ya ampun haram uang cicok kok ya ampun ya ampun tak terus deh. Aduh aduh Siti Aisyah mandi di kali rambutnya basah tidak sembahyang tidak puasa di dalam kubur mendapat siksa disiksa kon kapok kaya tau mate Gus temen kan roh kuburan disiksa lah ngrukono nek ditalkini kaya lah masuk kubur dicethoti dicai cakon roh kali ya podo ngana meda-meda na uang sing kelo dron serabutnya putih breh lo siak siak goblok ojo meda-meda na uang tak masih gak ngono kan roh sih uang dipondot itu gak merga umur kan roh kelopo belolok ya anak sing lugur cengkir ya anak sing lugur uripe menungsa itu apa masih anak catetan nih ngorang lo gak ngurusi kelopo aku ngurusi kemang lo lah apa kelopo tuh ngurusi lo wah belolok bandak inna loha maso piring gak ngurusi piring kok piring gak urus sih lo aku ngurus nanya kamu mah lo jone jone aku melok pelat aku lek krungu atan ayo nang langgar kalung surban tarung langkop dah depir saja dah langsung sembayang ganjaran ni malimpah limpah ini kan jangan raya itu so ngaji murung rebu mana nang itu ngajak ngenyek kan ini jalan ini sobani pondok mondok ini saya ditebirin 6
16 tahun. Lha napa kon pondok 16 tahun? Ya opo gegabruk omah. Lho. No akhirat gak ono soto papan, no akhirat gak ono es pabukan, no akhirat gak ono rokok adat, sing ono sing jane molekat, disiksa kontem disiksa mantra buka mungko. Amal amalmu iku apa? Besok iku ono pertanggungan jawab. Ayo. Pak ilahi turjaun kabeh iku balik nang sing kuwasa. Kok niku lapis kok niku? Nglirik sing nyoting iki kok. Nyoting wedok. Iku latihane iku ndengkit wong adus ngono iku. Dina Jumat jamaah salat, wong salat teco nganti kliwat. Ganjarane pitulih sampeyan cekseni dulur niku geblake mbok ne kadhe. Dis! Kon tuku genteng kok gawe apa? Aku tuku genteng tak gawe omah. Kon gawe garasi, aku gawe opo? Gawe garasi, tak gawe ada motor. Motor gede, motori sopo. Motor gede, motori Bu Mustaqim. Langsung moro, dolo-dolo kendi. Lulu, kita ngekai duwe. Gimana? Pipis. Kon gawe kandang, kok gawe opo? Aku gawe kandang, tak gawe wadah sapi. Sapi gede, sapi ni sopo. Sapi gede, sapi ni mustaki. Astaghfirullahaladzim. Net, nyebut net. Net. Kene net. Net. Nang ngono kene. Rene. Seniman kok iso ngono? Kok niku aja isini-sini. Isini-sini. Seniman kok masalah duit kok gawe penting iki. Seniman. Berarti bidang-bidang pelawak. Iya. Pelawak nek gak nderuwes, gak oleh goblok. Aja ngono. Kok kon iku njaluk dhuwit nang Pak Mustaqim. Lah nek kon iku njaluk dhuwit, aku ya njaluk. Njalukno. Wes njaluk iku lho. Wes. Mayari kok bundar ya. Dis. Kon tuku. Kon tuku kurungan kok gawe apa? Tuku kurungan tak gawe ada manuk. Manuk gede, manuk sapa? Ayo manuk gede. Manuk gede manuk sapa, Nat? Ayo suwene. Ayo. Cek ditambah yuk. Manuk gede, manuk sapa, Nat? Cek ditambah, Nat. Ayo. Ayo, Nat. Ayo kon, ayo. Manu gede manu sapa, Net? Berpikir dulu. Mbah nenek, engko aku manu sapa ngono duwe bali yo. Manu gede manu sapa? Manu gede manu dewe. Tapi hei. Tak
rungok-rungokno teko mburi wis gerang-gerang kok guyon tengah embong kok niku. Guyon kakekmu kuwi. Aku gawe guyon. Kare nyamuk gawe. Iya dorong. Lho. Lah lek anakmu njaluk jajan kok kaya apa lek kon gak nyambut gawe kok niku. Oh, durung nyambut gawe. Kon. Durung. Durung nyambut gawe. Durung. Lek bojomu njaluk blonjo kon kaya apa? Kok guyon tengah embong kok niku. Kon. Ya, dorong nyambut gawe. Ya apa rek? Nyambut rek. Kowe gerang-gerang kok gak nyambut gawe kok niku. Lah kon. Aku. Iya. Dorong. Ayo. Dorong. Tapi mas aku gor nyambut gawe. Aku duweni solusi. Solusi ya apa? Pengalaman. Ya apa wong papat iki sekirane cepet-cepetan golek duwe. Cepet-cepetan duwe. Iya. Ayo. Ayo. Aku ya.